Apa-apa, Bung? Situ tahu enggak? Bang, kalau sulit dia itu. Sopo? Sopo dia sopo? Dikawet ini lho. Dikawet sopo? Ya kuwi mbau biyen. Lahir iki 6 sasi wis lahir brojo. Jadi ora iso dikawet. Bambang kawet. Oh, Bambang. Ini kene banget iki. Nuwun sewu lho, Mbak. Ngaten lho Mbak. Penjuran ikut adil enggak satu lisan. Hei. Adil dalam ini kalau. Kok napa selawu ke sawung seni. Oh sange itu. Ya itu mata. Iya, Bu. Siap nih ojo cecak-cecak. Udanan. Ayo prong yang prong ya. Mak dah tua-tua dah ngomong-ngomong. Aja ini. Gini lho. Iki lho nek kumpul. Mereka-mereka itu ya. Nek urung tau tuwa. Heeh. Nek awake dhewe saun 6 tau. Iya. Awake dhewe saun 6 dhewe urung tau tuwa. Apa? Iya Pak Kawit, aku tak takon, tak takon. Penjen sampun nate enten napa dhewe? Oh wis to, Mbah. Kecil Takoni mengko. Soale ki ndek dhewe. Aku tak mungkur wae iki. Dhewe iki yamene lu bali. Nanti diingat kamu dewe. Wes. Pon, apalagi? Heh. Apa? Ah, situ dili. Bas. Pon, ini kuwi. Situ jenenge sapa jenengane? Iki sing mau takan ya. Ah iya jenengane sapa? Agus Salim. Podho Agus Bebek. Sing teko ngendi mau? Ungaran. Ungaran. Hah? Kowe iki kupinge rada. Budek ini. Ungaran. Uran. Ya gitu. Beda-bedae kowe. Ha ha ha. Nek ra mudeng. Komen dari Amerika apa disenengi. Iyalah. Siap. Wis serius saiki serius. Mumpung iso satu. Siap. Wah, oke. Biasane dikurung karo bojone. Yang awak dhewe ning ngendikan serius ora kabeh. Ah, biasane aku ono urane ngambek bengok-bengoke ra apa-apa. Eh, kok serius? Komentarku gagak. Pak Acang gimana Pak Acang? Ya. Aku sekali garap Acang gimana Pak? Namanya Pak Acang itu lukis, pelukis drawing, drawing itu drawingnya top. Situ lah enggak ngerti. Dimas Ocong itu keturunan situ. Wah. Keturunan apa? Heeh, iki keturunan bojone. Iya, pengen enggak? Nggih, pengen. Ya pengen to. Oh, ban awet nom. Gimana nih, Kak? Lajeng gimana? Tekan Pak Ajeng resep apa? Iki lho, Bu. Gimana? Resepnya? Turun nang kuburan 40 juta. Sing jelas
Dimas Ocong iki rung puter. Oh iki puter wae duwe bojo anyar kok. Cemeke sing rung puter. Aja ganggu pribadine wong. Woi, ya piye bang? Iya. Ora, ate aku kan cikal opo iki? Cikal ku opo? Cikal banget. Iya. Asuk. Asuk.